Suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Nano ayo to sambung rasa nanging wanci dalu
Sarsit. ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah. Nggih nggih ten Pak Haji Heriwur nggih. Nggih. Wis pokoke bengi niki totok ade latihan. Iya. Karena diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga
Awas. Oh. Pur. Sesarengan, Bu. Matur sembengan iki genduk Niken Salindri ayo. Niki nih Iki engko bakale tampil ngancani bapake nganti tekan goro-goro. Nduk matur nuwun kena ing sangu poso. Cintaku sakonyong-konyong karo kowe ayu sing bakul lempeng. Sampo panting rase tur kanthi lalek yen ora patuk sadina ning sirah ingil cintaku sekonyong-konyong kader paribasan durung ndemok wani panjer modal bensin seliter motorku tak sebater tak ampiri ayo tak muter-muter. Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. sing kula omongne ngene iku lho Bos. Ngono. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ora iso ninggali apa-apa ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan nyatane saiki yo dadi dagelan iso nguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang yo nyatane kowe ilmu Mas Cahyo saiki dadi dalang kondang. Semono uga karo genduk Niken Salindri, bapak iki ya dalang, nyatane ngowe pitutur, ngowe jenenge ilmu nyatane nganti saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga iki ya Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku ya pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisuk langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok iso. Ngono, Nduk. Siap ya, Nduk ya. Peh. Nom-nomane bojomu ya ngene iki. Oh ya luwih ayu lho. Beh.
nom-nomane bojomu Bojomu kan lho. iki. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak kelek kucing to, Mas. Iya. Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye nduk kabare lak ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku ini non saya loh. Aku ini saya itu selalu mencintai istri saya. Okay. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gaya ayu. Mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone Tak tukoni skincare lho. Waduh modern iki. krim Krim lho. kae, krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah, Oh, iki tukang endorse pono ngono kuwi Sing kok. tak tuku malah skincare koniken. Ngono masa? Iya, sing sampean tawakne ume kae. Oh, miki lho ben anu bojone sampean putih ke tak tukokne siang malam ke tak tukokne. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojokunya nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek. Kuwi yo kleru, Lah jenenge ora mbok siang. WA to, Nduk. Lah, jenenge Cara siang pakai malam. aturannya itu seperti apa ngono lho. Lho ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Kuwi nek Ora iso- terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca Karepe lho, bojone bojoki, iki karepe kuwi- bojoki ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya Lah di- ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Ya sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang vitamin, suntik vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki keputuhane sak ulan pisan. Tegese kulite putih lho. Nuk. Mas tek kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek kan lho. Oh, suntik putih Sontek to. putih infus wes. whitening. Nah, wes sampean WA to. Aku langsung WA sampean to. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora Komplentong-komplentong, cocok. heeh. Akhirnya dhek langsung suntik Om. Ya, akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kuwi tak Dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Oh iya. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Heeh, mandi piye? Aku Apik. Wis semu putih sekmu. Sak awak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya. Wes, jas. Ya kudune nek wis mau gak kedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya enek wesan. Ana ya? Operasi plastik. Neng ndi, Nduk? Karena Ning aku Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek. Tahu dia. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih. Udah ini operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok ngono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok wee lensa netral ngene iki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku iki tuku softland lho. Lah kok rupane putih. Terus. Dadi matane iki putih tok kaya kuntilanak ya. Dadi sedase Kuwi putih matane. tukune ning ndi nek iki jelas aplikasi yang luar biasa sing Ini di optik karena di aplikasi, Oh. aplikasi oren. Optik ya. Bojoku iki tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada. Lazada iki rek teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah berarti. ayakno. Wong bojone ya ora bener kok ya. Oh. Tembange sing spesial napa, Nggih. Dok? Coba. Aja rame-rame. Pripun? Tuh, Ya. tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya tos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, kalepangan duit sing halal, wakon cukup kanggo sandang lan
wayah apes wetengku koso kronco